wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala sampun dawuhaken A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ingkang artosipun ing dalem olehku ndadekno jin menungso ora ana maneh tujuane namung iso mangawula menyang ngarsaku tur iso ngerti iso nyadari sapa pribadine sapa sajatiningku ing endi akhire iso pinaringan jembar trima atine sangka apa-apa sing teka sangka ngersaku. Lajeng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun dawuh dening Gusti Allah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Muhammad selalu mangawula sira Muhammad menyang pangeranmu Muhammad sampai besok wis teka titi mangsane awakmu bali menyang ngeso pangeranmu Muhammad. Setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam panjenenganipun paring dawuh U'budillah firridha fa illam tastati' fa fis sabri ala ma takrah khairun katsir. Ringkesipun dawuh ingkang dipun aturaken ingkang dipun anjuraken ingkang dipun suwun dening panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhi u'budillah firridha. Mek awakmu waktu ibadah waktu arep mangawula menyang Gusti Allah bareng ana atimu liwat ati sing jembar liwat ati sing lapang ojo ngrasa kepaksa menyang ngersanipun Allah. Nek awakmu ora mampu sing kaya mengono ayo sing sabar sing tabah ngadepi apa-apa sing ora kuwi kersakake. Mergo sabab sabarmu sing kaya mengkono mau kuwi bakal pikantuk kebagusan-kebagusan sing akeh sing agung sangka ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Panci menawi dipun angen-angen ingkang kathah kawula lan panjenengan menika saged angsalipun ibadah dhateng Allah, temen angsalipun zikir dhateng ngersanipun Allah, estu ing dalem angsalipun
nunujokaken napa kemawon dhateng ngersanipun Allah. Namung ingkang kathah kula lan panjenengan sok boten sabar, boten tabah, boten kiyat ngadepi napa-napa ingkang kawula panjenengan boten dipun kersakaken. Ing dalem angsalipun boten sabar, boten tabah kala wau, kadang-kadang niku boten sadar malah ndadosaken kelebure boten keterimoi ibadah zikir perjuanganipun dhateng ngersanipun Allah. Mergo ngantos ngomel-ngomel sing boten-boten kados ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim. Dzalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum. Kabeh mau sababe tak lebur dilebur dening Allah sekabeh zikir ibadah perjuangane mergo atine gak sabar, gak siap, sengit, boten trimo napa-napa ingkang sampun dipun takdir dening Gusti Allah. Mugi-mugi kemawon manah kula lan panjenengan zahiran wa batinan ing dalem ngadepi zaman ingkang susah, ingkang ribet, ingkang peteng kados menika, pinaringan sabar manahipun, pinaringan tabah manahipun, pikantuk ridho manahipun, siap ngadepi punapa-punapa saking ngersanipun Allah. Ing pundi kula lan panjenengan dadosaken dipun lirik, dipun openi, dipun tuntun, dipun bimbing dening Gusti Allah kelayan jalanipun Allah ingkang lurus, ingkang bener, kelayan bekto ridho saking ngersanipun Allah, kelayan dipun akhiri husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wonten ing setunggalipun hadis sahih saking sahabat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, panjenenganipun dawuhaken bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dzata yaumin idh tala'a alaina rajulun shadidu bayadis thiyab shadidu sawadis syar la yura alaihi atharus safar wa la ya'rifuhu minna ahadun. Ringkesipun dawuhipun Sayyidina Umarul Khattab radhiyallahu an, dawuhipun, waktu aku lungguh-lungguhan, lenggah-lenggahan sibo ana ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana ing siji dina terus ana wong lanang sing klambine sanget putihe, rambute sanget irenge, sampai gak katon bekas-bekas dekne mau minangka wong sing tekoh perjalanan sing adoh.
kabeh para sahabat ora padha kenal karo iku wong lanang. Jujuk-jujuk wong lanang mau lenggah ngadep siba ana ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dengkule ditemplekno ditemokno karo dengkulipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asta lurune dipun salap ana ing sak dhuwure pupu kang lurune Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, langsung dawuh matur marang Kanjeng Nabi, ya Muhammad, akhbirni 'anil Islam. Kula matur Kanjeng Nabi, punapa ingkang dipun wastani Islam? Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingkang dipun wastani Islam menika an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahajjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Inggih menika maca syahadat kalih, jumenengaken salat, nekani zakat, poso Ramadan, menawi mampu lajeng haji tindak dhateng Baitullah wonten ing tanah haram. Leres panjenengan Kanjeng Nabi. Para sahabat sami gawok takon benerno, sapa to kowe? Lajeng matur mulih, ya Muhammad, akhbirni 'anil iman. Napa ingkang dipun wastani iman Nabi Muhammad? Ingkang dipun wastani iman inggih menika an tu'mina billah, iman kelayan Gusti Allah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, lajeng wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrih, percaya iman mantep apik elek dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah. Lajeng dawuhipun dawuhipun tiyang jaler kala wau, shadaqta ya Muhammad, bener panjenengan Nabi Muhammad. Lajeng tanglet malih, ya Muhammad, fa akhbirni 'anil Islam. Qala, napa anil ihsan, napa ingkang dipun wastani ihsan menika Nabi Muhammad? Ingkang dipun ihsan inggih menika an ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah fa innahu yarak. Inggih menika menawi panjenengan menika ibadah dhateng ngersanipun Allah, seakan-akan manahipun musyahadah mirsani Gusti Allah. Menawi panjenengan boten saged mirsani dhateng ngersanipun Allah, monggo dipun raosaken panjenengan menika selalu dipun pirsani dening Gusti Allah. Mirsani menika dawuh, kawula lan panjenengan dipun tuntun dening Allah Subhanahu wa taala melalui tiyang jaler inggih menika panjenenganipun malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, paring pirsa dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam
ingkang dipun paringaken pirsa kala wau arupa angsalipun kula lan panjenengan ibadah dhateng ngersanipun Allah. Ibadah kala wau melalui 3 cara, inggih menika cara Islam, cara iman, cara ihsan. Menawi cara istilahipun para ulama-ulama inggih menika dipun wastani cara syariat, nomor kali cara thariqah, nomor 3 cara hakikah. Gawan kula lan panjenengan ing dalem gesang menika ugi mbekta 3 perkawis. Setunggal nggawa awak, nomor 2 nggawa ati, nomor 3 nggawa rohani. Zahire butuh genah, atine uga butuh genah, napa malih rohanine ugi butuh genah. Genahipun sedaya kala wau boten saged hasil menawi boten semerap penyakitipun. Nggih napa mboten? Nggih. Artosipun kula lan panjenengan kedah sumerap napa penyakite awak, napa penyakite ati, napa penyakitipun rohani. Penyakitipun awak inggih menika napa-napa kimawon ingkang wonten hubungan kelayan syahwat-syahwat sing bangsa jasmani. Napa syahwat sing bangsa jasmani niku? Ingkang nomor 1 katibil ma'akili wal masyarib. Nuruti selalu kepingin mangan enak, ngombe enak. Lajeng malih wal malabisi wal masakini, kepingin enak-enakan, kepingin bagus-bagusan penganggo, tur bagus-bagusan enak-enakan panggonane omahe. Niku termasuk aib. Napa kok niku dipun wastani aib? Ndadosaken cacat dhateng bangsa zahiripun. Salah setunggalipun hukum ingkang dipun aturaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng ngersa panjenengan inggih menika hukum mubah. Mubah niku wenang
artosipun wenang niku boten wonten napa-napa dipun sumanggaaken dening Gusti Allah. Mangano sing enak, ngombe sing enak, pakaianmu sing apik-apik, penganggumu sing hebat-hebat, omahmu sing bagus-bagus, monggo. Tapi kok ndadekno aib niku enten napa? Timbulipun hukum mubah menika merga kula kalih panjenengan niku sebagai menungsa niku benten kelayan malaikat. Bentenipun niku napa? Menungsa niku kagungan sifat bosen, kagungan sifat napa? Sok boten kersa. Gitu. Kranten kula kalih panjenengan niku kagungan sifat bosen, kagungan sifat jenuh, dipun turunaken hukum mubah. Hukum mubah niku minangka menapa? Minangka selingan. Minangka kanggo dorongan, minangka timbule semangat sing pundi semangat kala wau ndadekno temen ibadah malih dhateng Gusti Allah. Dados hukum mubah niki ampun ngantos kosong. Monggo dipun niyati ingkang sae. Dados mboten daharan ingkang sekeca, minuman ingkang sekeca, penganggo ingkang sae. Nggih tak omah-omah ingkang hebat-hebat niku sing salah mboten. Sing mbarakno dadi cacat niku napa? Merga mboten dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah, merga mboten damel dorongan semangat ibadah malih dhateng ngersanipun Allah niki. Lah ngeten niki menawi sampun dipun jarno kemawon, dipun umbar kemawon, wong jenenge menungso. Tentu akhiripun bekto akibat napa? Atine gak gampang tanggap, atine gak gampang semaur, atine selalu ketul, napa? Mboten gampang nyaut. Senajana ibadah zikir teng Gusti Allah mboten ndadekno eling teng Gusti Allah. Niki akibate niki. Pun nggih niki napa? Cacate aibe awak. Nggih. Ingkang nomor kalih cacatipun manah. Cacatipun manah punika napa kemawon ingkang nyangkut nuruti dhateng syahwatipun ati. Syahwatipun ati niku napa? Ingkang nomor setunggal hubbul jah, kepingin kedudukan. Ingkang nomor lare, nomor kali hubbur riyasa, kepingin dadi pemimpin. Ben monggo kula panjenengan lampahi, mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun, dadosipun pembukaipun manah kula lan panjenengan
ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wafrig 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar wa amiddana an-nadhra liwajhikal karim ya aziz ya waffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.